Anakku nggih Janaka iya. Kanjeng Ibu bekti kula katur Ibu, bekti kula katur Ibu. Anakku nggih kembar iya banget ing panarimaku. Kajaba saka iku nggih Kake Kresna paran pawartane anggonira nindakake dharma minangka duta pamungkas marang Praja Ngastina. Inggal dawuhna kawan kadang-kadang para Pandhawa. Kanjeng Hyang. Nggih. Berkah pangestunipun Kanjeng Hyang. Anggen kula lumampah duta dhumateng negari Ngastina dinten menika gagar wigar tanpa karya ketitik dinten menika Yayi Prabu Duryudana ngukui bumi Ngastina sisip sembiripun yang dinten menika badhe dumados perang ageng Baratayuda Jaya Binangun karana sampun sineksen Jawata kayangan Suralaya sekawan cacahipun acal. Ya jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestungkara. Nyata wis ora kena Den Wiradati meneh. Pancen kudu mengkono lelakone trah Sang Wiyasa. Puntadewa Werkudara Janaka kembar. Nalika semana nggih, duk jamane Pandhawa padha singlon ana negara Wirata. Nyelametake negara Wirata merga sangka mogane Prabu Susarma ngati mblengket Kinca Kurpa Kinca lan Raja Mala. Aja nata si Pandhawa ingkang nyelametake negara Wirata ora bakal bisa tentrem lan ora ilang sukertani jagat sing agru-agru katentremaning Wirata. Mula nalika semana pun kaki wis prastya janji yen to dumadi perang gedhe Baratayuda Jaya Binangun. Pun kaking Wirata dalasan kabeh para wadyabala kalbu putra-putraku Seta Utara Wirasangka kabeh bakal melu nyengkuyung lawan para Pandhawa idep-idep nggonku malsih lawan para Pandhawa nggonira nyelametake bumi Wirata nalika semana. Ya. Patih Nirbita eneng apa? Dinuwun ngaturaken kauningan. Pedha dinten menika ngalun-alun negari Wirata. Kedatengan Narendra Yaksa. Meta para wadyabala. Nyatanipun dinten menika ingkang dipun tantang, dipun sumbari Gusti kula kadang panengah Pandhawa ingkang kekasih Raden Janaka. Lho. Janaka sing ditantang kawula nuwun inggih. Sabar dhisik nggih Janaka. Sabar. Ora maido mesti mak prempeng rasane atimu satriya kuwi yen ditantang karo mungsuh. Mesti atine ya krasa, atine njula. Ning sabar dhisik, Janaka aja daya-daya. Iki kok ana bocah bagus sing sumalonong. Suwan menyang setinggi sira iku mau sapa? Kanjeng Hyang Prabu waleh-waleh menapa kula wayah paduka putra Madukara kula saking kasatriyan ngrancang kencana. Kula ingkang Sudya mastane kula ingkang wayah pun Irawan. Oh, dadi kuwi Bambang Irawan. Kasinggihan dawuh paduka. Ana wigati apa kulup? Kira-kira munggah marang Setinggil ing mangka iki sumasana njaba gawat. Iya. Inggih karana dinten menika wonten untran-untran wonten Narendra Yaksa ingkang kumawantun. Inggih menika ngumbar swanten nantang kaliyan pepunden kula Kanjeng Rama ing Madukara pramila. Iya niwah para pepunden dinten menika kula nyuwun tambahing berkah pangestu. Kula badhe ngetingalaken kaprawiran kula supados para pinisepuh priksa menawi kula menika inggih nggadahi kadigdayan
dinten menika kepareng mboten kepareng Narendra Yaksa menika badhe kula tandhingi kridhanipun nyuwun pangestu Eyang. Kanjeng Eyang sembahan kula Eyang. Kados pundi Kanjeng Eyang Mewakaka Prabu Dwarawati. Mboten ngertos sangkaning dilayine putra paduka pun Irawan. Agan badhe nandhingi kridhanipun Narendra Yaksa. Mengko dhisik to. Janaka wonten dawuh, apa ya kowe apa bakal mambengi? Kowe mbok yo eling nalika kowe isih muda. Mbok menawa Irawan ku ya nulat marang Lekasira nalika semono kowe tau dadi jagoning dewa. Janaka ya kulina pereng tanding karo Narendra Yaksa ngimo Mantaka Prabu Niwata Kawaca. Dadi yen kowe kuwi duwe anak kaya Irawan wani maguting ayuda, mestine kowe malah bombong. Mangke mlayu ngantos Irawan alit sakit ageng dumuginipun pejah. Pati urip ora dudu perkaramu to. Wis dadi keparinge Gusti. Aku kowe urip ki bakal ngopo Janaka? Tak yo mengenteni timbalan to. Wah, tak rasa-rasa bener kabeh. Tak kanthi kamungkir. Ya ora liwat. Aja nganti ditegakake. Werkudara. Apa? Lawan kowe Janaka. Wonten timbalan iki ngadawu. Awat-awatono anakmu si Irawan iki. Aja nganti sira tegakake. Nyatararuta saking Buddha sang Kuru kula yen tanamutusa sang Sri Bisma latala bujleng-bujleng blis lanat setan padha gegojegan iki ning bocah bagus mapakake kridhaku sapa kowe luwih dhisik kowe ngaku kowe sapa Nalendra Guwa Barong Prabu Kala Srenggi kowe sapa putra Madukara putra Kanjeng Rama Raden Arjuna satriya ngrancang kencana Bambang Irawan ladalah kowe anak Janaka ora tending aling-aling dasar mengkono bapakmu kon mrene gerangamu kon mrene aku lan nrimake Kanjeng Rama sedo yen dijaili dipateni karo Janaka aja kowe sing maju pasar kuwi bayi wingi sira durung ilang pupuk lempuyangmu eman-eman yen to nganti kowe cilik lara gedhe temekaning pati dus malane ngrat gelag-gelang bamono sukertaning bui panuk semaning jajilanat aja mung Kanjeng Rama ayo langkahana bangkine Irawan anak lanang Madukara
yen to pancen Ratu Sekti Mandra. Wah, glak limpamu. Bocap kacarita kaya ta mengkono nalika semana ki nemah kemah ginilut janggane Bambang Irawan lawan Prabu Kala Senggi. Ludira mijil saking jangganira Sang Irawan. Amung nalika semana jroning layap liyepe ngaluyup Bambang Irawan. Basan kaya pecat oyet maning. Nadyan makatena maksih enget Kalamunta putra Madukara. Taengku sumandha bejeng ngadewi jeneng atapa tedhaing andana wari. Nadyan to mati ngrungkepi kautaman. Rekata ya ngunut curiga. Tinamakaken jajanira Prabu Kala Senggi. Ambles-bles ing jaja buta warikat. Sigra sinendha brodol kususe Kala Senggi sak lengen gedene. Nanging nalika semana anyar iki rubuhe Prabu Kala Senggi amargi gugure Sang Irawan